Katoro Indro kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep Indro tutupi Indro tutupi. Lah wong tutupi Indro aja nganti metu. Oh metu entek-enteke kuwi bintang film e. Aja nganti metu Indro. Batara Indro. Kita bakal nampa duka sakala yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong Batara Indra nur iki ngestaken dawuh ulun. Sawai. Ulun Batara Indra. Weluh we diandra. Ulun putra nomor papat iwang piku lho Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru kuwi pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa wae? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kuwi anae Bathara Guru papat kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep do tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ra gile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ra gile urung nyambut gawe ngono wae sapa. Bagong kok dituruti lah. Napa sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan iki wong pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ra. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya neng ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi tegese kita wani kalau panjenengan lho apa mu sing tak wedeni ayo metu nang ngrepak kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu tak lebu aku ning kawah candra di muka oke oke dikira aku wedi wong karo kowe apa dikira aku wedi karo kowe truk Bathara Indra tandangi aku sing nandangi Bathara Guru yo manut kene dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan isih tetep neng kene lah cah pinter lah ya cah cerdas e ayo arep ngopo saiki tak jagani neng kene pukul sampean iki dewa wis malak lho kancane tangane loro kok sampean papat dhewe dobel ya sampean senengane dobel ya. Biasanya siji mungsuh, siji sampean mungsuh, lho weh wani. Nah, nah itan dan. Ya mau dipati kipi ya iki? Bagong. Bagong. Nun, siapa nih? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean tak sampean ini menu? Apa dikira? Wau kula wedi karo sampean. Terusan iki sampean ngelek ke karo kula. Terus aku dikira wedi karo kowe wawe. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mergane iki jenenge ora adil. Munggane kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok ke apa-apa men disangoni tren ning abang. Iki cetha nek Semar kita nek arep ngasorke derajate anake sing ragil neng ngumbul-ngumbul ke anaknya sing tengah lah kowe mau kowe wingi dek dino minggu kon teko none bapak ora teko lah ngopo do ukur seragam kok aku ro gareng wis syukur beskap ikete ya wis syukur lah kowe kok ora teko ah semo semari iki aku isin nek carane ngene iki ketok mana aku kere banget ya Tru kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap tata ramane komplit aku celuk lambi meng nganggo kathok trene ngabang wis ora apa-apa ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar lho lho aja ngono to bapak iki bapakmu kok kowe iki ya arep digaweke iket ning bakale ora cukup kudu nganggo korden anggemmu ndasku sak genthong ya kok dadang nganggo korden mung ukuran iket kok 86 ki sirah apa
Uteke gedhe. Kono kawan Bagong, wonten dawa. Panjenengan sinten? Lho lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridnya sapa? Eh, iki mula maune tak jak ning repat kepanasan, tak asa aku somong, Gong, iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Heh, Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Saya kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wah, wow, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Gue nganti kowe itu minta sih orang pelajar gue neng kayangan, kayangan gini gue neng malati kabe. Waduh, tiba aku mau nguyuh neng pelataran gue, no. Awi kok ngunek ke abu baremu lu gong. Asik lu, kok mana asik lu lah? Awi sih tak ancam, malah seneng orang. Kono kawan Bagong bodoh dari josak perap tahun niro. Pengaistu nih pun iwang pikulon Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarine Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusiki to. Ulun iki aku. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti kok bancaan. Bancaan apa ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau ning Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha nang Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestu ulun tampan ana Bagong. Inyong tampa. Tangan dulu ras, goblok ora. Rika, ah Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Mengetune pun pukulan Bathara. Manikmaya wilujeng bekti kula kunjo. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Dul. Heeh. Pengestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita namun boten kirang prau kangge kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro kantong bolong padha raja sak prakta kita. Maestunipun ing kula Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prakta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu. Pengestunipun pukulan Bathara Narada. Wilujeng, bekti kula konjo pukulan. Ayo ulun tangga, wis ulun tangga ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan. Heeh. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran mundang iki wae terus ah dengkul kita ora. Petro iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok Kaum. Petro kantung bolong padha josa prata kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro pangestu lan tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong padha josa prata kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula konjo Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono oleh kasino pun mati. Awur to. Kuwi dudu artis Indra Dono kasino Indra. Dudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Ojo tekan cip barang. Grup ya. Kulo biasa nonton film sampean lho Bathara Indra. Lho. Kulo ora nate gawe film. Kacau aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e.
mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya, Petro padha kanthi harjo sapratamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kelaru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestripun Ndara Yama Dipati pukulun bukti kula konjo. Iya, Petro tak tampa. Bagong padha harjo sapratamu. Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe kok alus nyawa e. Nang nganti kleru nyut ngono. Rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sapratamu. Pangestripun pukulun penyarikan wilujeng. Bagong padha raja sapratamu ndara nekula hus ngawur wae suarane wis padha ayo suarane iki cilik ngono kae kok wo ha sapa jenenge penyarikan wo Pak Carik wilujeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarikan iya Bagong tak tampa pangestu tampanana kula pundi bersisa mula ya rasane aku nek kleru ha iya pangestunipun pukulan penyalian kula tampi anda terusakan jimat paripe Petro dalem eneng apa Petro sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu sowan kula menika mboten jangan pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar bapakmu ya kene ha niku ngeten bapak Semar menika etok-etoke niku lak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crito nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah. Kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan, hiburan. Lah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ra dong. Ayo engko sik alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk ora usah ngendeleng pikirane. Disebut ki apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet angkringan terus niko sing panjenengan tau pirsa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban motor gedhe banget dhuwur banget. Ninggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun pirsa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki tangane lho. Nudring kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe nuwun sewu papan sing dingge
taman wisata bapak niku kok kayak tuyule. Yang tuyule okeh mesti ono pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong-gong bapak ki ragate ya okeh. Bapak ki modale ya okeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tiket-e iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh. Aku nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine suwan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu taman menika ketinggal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa tarang kadempel niku mriki niku kudu diruwat kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lihat ajeng nyun ngambil gamelan iku teng pundi? Tumuli piyambakipun emut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang ora tek apike gamelane wesi wae. Kok mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entek sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek warangna bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slendro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Biyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut. Kan ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel dadi srana syarat ngeruat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala dados sowan kula kali Bagong menika dipundhawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lokananta mengkono Petruk nggih mila dinten sak mangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku ajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Amen kuwale kok. Ora pas kok ya. DP kok PD. Niku mboten ketang sekedhik, mengkeh pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biaran ngecoro ngendi kuwi ora bakal diwereh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon, Mbok Kulon. Kali kelinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng
nuthuk gamelan kula nonton mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subo City. Apa, Gong? Ladrang Subo City. Subo Kastawa, Subo City Kastawa. Dene digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Rodo. Ora apik. Kados pundi Kakang? Ketinggalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Dadi, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesthipun Adi Prawin Banagrahur sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan luka nonton badhe kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Mangga tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing ngatane Paduka menika Kadang tinemu taruna. Nanging tasipun penggalih dening Kadang Timun Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhalipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa, tindaking gamelan Lukanata menika dipun totaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ketutaken. Sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lukanata. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Diprawisi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukanata, mesti kemauan Petruk wangsul wadul kalian bapakipun neng nganti Petruk bali wadul karo Semar. Tala Semar ngamuk teng kayangan wara taya sama sing arwani karo Semar Badranaya saya nek pun mubal-ubal pusakane wujud entut. Wah menika wah mbebayani leres pukulan kula wingi bar opname pitung dina mergane dituti Semar setan nang lho karo bapakne kok senengane ngono kuwi pas cangkeme kon mijeti nggon sikil iki muni iki lho gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu tak demek nggon bokong iki metu matu ngono pas banget lho langsung ra iku biru ora nilai to ora oh iki jan setan kowe kowe iki sedulur ning mungsa ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei ditoke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teh ini tak nggak golek duit deh. Wow, kedian nuna. Panjang aku itu nuna. Nggak tenggak kangen deh. Nah yang ada Semar mana kau mangke murko? Hal tapi sini lagi mati wantu yang Semar. Nanging tuh merakulo, menobeng dipun ngendikakan kakang Semar lu mantar Petruk meniko sambun nerak pacak nerajang berbatang. Nerak pacak nerajang berbatang berkais menopo. Dipun menapak menapak no kakang Semar meniko titak. Mangkirin bin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun mila Kakang Semar menika sampun dipun setraken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayuwangan tontonan ning kayuwangan tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lukanata bari kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Lha nek bocah loro niki nganti nyamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Ha? Ora taya wae. Petra niki anggere kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, ha, sapa sing arwani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Rodo, manging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukanata kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun, menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun laturaken lho, tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika, kula semanggaken adipun Urenggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Hari pun sama dipenutus dening bapakipun pancen nyuwun ngambil gamelan Lukanata di Kakang Rodo kasihan mengaten Petruk dalem mesti mau mesti wae Petruk wis midanget nggih gamelan Lukanata kuwi tontonan ing kaswargan oh nggih
gamelan Lukananta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampun ten, Bu. Pengin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampun ten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter, bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula wargane kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Pono kawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye sukses ora? Di PD saiki apa engko? DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Anek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan Lukananta iki ora dikeparengake terdak ning jagat, ora itu diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan Lukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lukananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning nganten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar mengentokaken maringaken maringaken gamelan Lukananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mongso Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa dewa sing do tata titik-titik teng rene kula ora wedi pikulan. Minggir truk woi gila kaya. Dianteran neng ngarepe dewa kok salto nandake nek aku ban kuning karate nyepeleke ora kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lukananta digawa ning jagat monggo sing ngirep bapak Semar ora ngono kuwi pukulan Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli tak basanana nek ngargahe mangkele Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Ya Candra Dimuka apa? Neraka. Wet. Tenane to, tenan. Kuwi papan dikunggodhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Panas ya ora pemban karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Hmm? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik men disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hah? Ora kelo, mengko gamelan Lukananta tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir, tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngapa aku? Aku yo duwe gamelan Lukadrim. Mau Lukadrim kok tok pamer-pamerke kowe. Lah piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ora gleleng. Ning kempul dituthuk iso mubeng gayer. Kuwi ngenani ndase sing kempul.
Wong gamelan wersi ya dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten ento, kula ora wedi. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulya. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Di aku atur ya kan lho, Dik. Bagong sampun ngandhes mengatur niku mbok sampun ngatur bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger wing diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Bayan ana punya enggak? Sampeyanmu niku piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Loh. Kuwi kon dienggo kok malah ngadeg ora. Parono mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kejeping paningan. Nek pukulan tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyos sing pangandika paduka wong adil pukulan. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra, kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Indra, tutupi Indra, tutupi. Lah wong ae tutupi Indra aja nganti metu. Metu entek-entek kuwi bintang film e. Aja nganti metu Indra. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra nuriye ngestaken dawuh kula. Sawai ulun Bathara Indra. Weluh edian ulun putra nomor papat Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Ana Bathara Guru kuwi pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa wae? Ulun dhewe mboya apal. Aku dunia apal, ini anaknya benar benar apa tuh, orang baru pun orang apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do caca jiwa iki piye iki? Wong arep tantang tantangan kok malah takon barep sapa ora gile sapa barep sapa ya ben barep wis nyambut gawe ora gile urung nyambut gawe ngono wae sapa. Oh Bagong kok dituruti lho. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan iki Wang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Ta ono windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya, ning marang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan lho. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokno ning kawah candra di muka. Oke, oke dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe, Tru? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut kae ning. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel. Biasanya siji musuh, siji sampean musuh, lho wani
Lah edan dan. Ya Madipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan ra sampeyan menu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngeleke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabut nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Muni awake. Tamplong sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawa karo diprang sing karo guru supaya maring ngambil. Ya kuwi gamelan karo aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu iso sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki dadari wae iki. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari kula ana sing elek. Kae kok widodari iki werna-werna. Kae mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kane wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo ya widodari? Ah ya wis ben, ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula aja ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, mung mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau, Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau. Mesih ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning daratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir kowe mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun. Batara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badrana ya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningane ndok. Padha kare kula. Ngene piye dumadi saka Kuningan? Ora gatos. Kuningane Semar. Ya jijiki jangan. Wong arek ping cerdim sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dog gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso njarahke, kula iso njarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering
Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkaran niku. Nek arep go urup mang bedel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Kok ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ning di sini gamelane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku rong tutup lekut. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh, pukulun kula malah teratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modal. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kau tekan semono, kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejomaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu Manikmaya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pitake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe Kisra kayangan. Ha enteni telung kedheping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggondon. Tobat-tobat. Lah nek lakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, Pak, kula ngajripun kaliyan Bagong menika menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho, malah. Hah, tumrap kula ingkang nyumet dateng kamontran ing kayangan datosaken geger menika paduka dipraosi Bathara Guru piyambak Kakang Rodo. Menawi panjenengan sampun maring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap kala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ngaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya. Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung ngaku nang Kawah Candra Dimuka. Nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ditukani kali bapak. Bapak namung pengin ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke utawa dumadine bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta, nuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Ah mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak krincung sikil. Lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagarien mbok. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho. Gene margane patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampean. Thank you.
kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, kok. Aku iso omong ini kini ngubahke jendek we ra iso. Aku ya ae. Ah, semua dadi lemes kabeh ini. Kok gak obat kuat terus orang kok. Mana iso obah? Obah we aku seneng lho jane. Ayo sambat kok. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja dundang Bathara Indra Petro. Eh, nek sampean sombong, sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Hmm. Awar madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata-mata sing ketap-ketip. Wah, cilaka ya aku ya ngono iki. Wah, wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra di muka. Ora salah diaru mati lho. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane daring para kiai para pepundhen wong ora salah cemplungke kawah ki. Genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ayo. Ayo. Ayo saiki nglawato. Eh, kula mboten sagara nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba-tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke kaya ana kekuatan Bathara jauh sasek kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nah aku nyelereke. Lho. Diwani geni kok cilirek. Ah mati kowe kejaba kowe kaya nggo gas bareng ta kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Ben ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae ra jangkon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambat to kowe ora iso nglawan tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dijabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong. Wis kowe ora iso nglawan tak bondo tak mlak kringcung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wong pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk pun losan iki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Hmm. Kirim SMS karo Seman. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki nang sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye lho carane iki? Ha wis sak dipasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe to. Ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu ente. Iki aku ngerti apa yang ini, iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dokani bojomu to. Gareng urip Petel. Lah ngopo? Ora ngerti ta. Gareng iki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek mung nangis iki semelang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma, Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata, yo ngesake dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong yo dibondo, yo dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati deleng aku ayo ngleleng saiki. Orang geleleng, orang wani geleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak kerincung sikilmu leboke bakun jarane. Ha? Ora.
ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales po. Kapokmu kapan aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setut ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngerangket Bathara Indra. Kon ngerangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusaka kowe. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarep iwakku. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup oh ponokawan petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat ayo saiki moro gage sumbaro iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan wis kok iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulan kok rotot wetenge ing atase ning bali mati kundul manik asem aku mampu dhewe terus mumet aku. Salah ya ora. Bedan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplung kok nang kawah candra dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah bener. Cemplunge saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki ru. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek panjang kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Ha. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan Sumbaro petak aci-aciyo. Wah, basa Korea bareng. Apa geng? Basa Korea. Petak aci-aciyo. Ini basa sastra Jawa ini di dalam bian ini sok muni Sumbaro petak aci-aci ono kaya petak aci-aci ono kaya cia bulu cuek-cuek cia-ci ono ini dian Bathara Indra kulonan maring adaw ojo nganti digawe macak itu harus dipacak itu orang ini basa Jawa ini ponokawan sakaro neki cemplungno ning kawah candra dimuka. Truk wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Truk. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, ra mulih tenane aku, Truk. Iki jarake adohe panase kaya ngene.
santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Bungguk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Hai ketoke kok tetep wuk nek. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno persambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Aduh, ndasku dipecah bolah bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bolah bali. Aduh, gegerku disetelika. Kita ngapusi nang iki lho. Lah kok kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Gunaku ditombak dadaku. Aduh, gunaku ditombak bola-bali. Aduh, ditombak. Dudut mana ditombak. Nanti raja-raja, aduh. Rasa dirungoknya lho, Gong. Wah, aku saya suwe, saya seratapan, aduh. Ini mbok cangkeme dokon meneng, aduh. Aku iki sukma sing dipolo sing diajar kok kon meneng piye ora. Mati dening polo kan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya, kowe sik ya, Truk. Kowe iki ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku ndelok le mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora. Mati dening aku. Mentolo aku. Petruk. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk.